Gendeng. Lah jenengan ngomong kali sinten? Lho, awak dhewe arep disauri? dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sik. Wis napane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, kula mboten ngirim kok. ora ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho. Kowe ijen kowe. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dadak Aku gregeten kok ora pengalaman. padune maling kok dalang tuwek. Lho, Kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngopo kok ngelone aku tuwek? Ngene apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah muni ngono tenan Kowe ngomongmu ngono. Kowe ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene. Sak panggung ning urung tau nyek aku kok dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat taun mau karo kowe ning apa umum kowe ngelone aku dalang tuwek. Ya ben ora ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Muni piye? Dalang Redi terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut teko gimbale ngopo? Kuwi rambut mau susah tumo. Jare satu panggung ku satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu sayuk-sayuk to kati. Sawo Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kowe gandengen kowe. Apa rumasamu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumasamu kowe gandengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalan Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Lah kowe apa tekan abakmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo. Aku ngene. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng nih, nek nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Loh, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan priksa ya Met ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye? Alon. Ayo, Bro. Kilo. Yung. Iya, Dodo. Iya. Sederhana. Tapi ubah. Cek. Wilujeng dalu macange bali mbok Pak Redi mbelung. Oke. I love you baby. I love you fu. Remen sangat kalau panggil jenengan meleh. Dok tak tau apa wis. Kowe ki apa? Iya melu awakmu lho. Wong kok mlebu guyu dhewe ki urusane apa to, Mbak? Lah aku jelas. Bagi binake kali Pak Dalang. Wong kowe ora nek masalah popo kok guyu dhewe. Apa kowe? Lah iya, kowe ki jane gendeng to piye? Ora nek popo kok guyu dhewe. Lah nek masalahe guyu dhewe. Semua itu pakai aturan. Pakai aturan. Nek ora nek masalah popo kok guyu dhewe ngomong-ngomong dhewe Kuwi jenenge gendeng. Kuwi berarti kowe gendeng. Sik. Nggih ta Pak nggih? Sik. Berarti ora aku no, Dok. Lah nyapa? Piye mau? Piye? Lah nek kowe omong-omong dhewe guyu-guyu dhewe mbok sauri dhewe, berarti kowe gendeng. Oh, berarti aku sik slamet. Lah kok sik slamet? Enek sing gendeng berarti. Sopo sing gendeng?
Apa ana to ning kene iki karo awake dhewe wong lur telu kali dalan. Lah sing ngomong-ngomong dhewe disaur-sauri dhewe sapa? Lah nyapa? Dari gendeng. Ya iya to kuwi jenenge gendeng. Lho Pak, dilokne iki lho. Heh? Kok iso dilokne piye ta, Pak? Lah kuwi kerjane apa? Kowe ngopo kowe? Kerjane dalang. Dalang bagian apa? Dalang ya bagian besakne Mulai wayah. jam pira? Mulai awet jam 09.00 wae. Ngomong karo sapa? Ngomong dhewe, Disauri. sauri dhewe to. Ayo berarti gendeng. Pak. Kowe ngelokne aku gendeng. Lho, Eh. mboten ngeloke Ajar, pacar, Pak, mboten, mboten. langsung. Niki kan kula kan ngerteni napa to ajane gendeng iki Kowe karepe ngelokne aku piye? gendeng. Lho, mboten kula jelaske mawon. Kowe ora usah gawe masalah, Dok. Bres. Ora masalah kowe. Kok combe cangkemmu tak tapuk tenan kowe iki kok. Minimal pertama itu lah. Aku salah apa karo kowe? Lho, mboten salah, Pak. Jenengan ampun salah tompo riye. Ora ngono. Kula namung jelaske definisi definisi Ora. definisi wong definisi gendeng niku ngomong-ngomong dhewe disaru-sarui dhewe niku gendeng. Lho, lah ngono nek kowe ngelokne aku. Lho, mboten ngeloke. Sing ngeloke sinten to, Pak? Profesi dalangku moloke. Mboten. Heh? Lah jenengan apa ngendikan? Ning aku ya slamet. Lah ngopo? Heh? Lho, ngerti wong gendeng kaya aku, ngomong dhewe. Lah kok kowe ya melu aku? Kedek lho. Lah kula melok becin butuh ya bayar bang mekar napa kula? Lho, ora ngono nih. Jenengan niku jenenge salah tompo jenengan. Ampun sensitif hati. Loh. Jaga hati jenengan. Jenengan iki disepuke lho, Pak. Saru lho jenengan ngomongnya sing gak penak ngoten niku. Dok, kowe kok kelancang, Dok. Wis nglancang pripun Wis to? suwe nglamak lho kowe. Lho, jenengan iki Loro to atiku. Mboten ngoten jenengan salah paham lho. Salah paham. Ora ngono, iki tak jelaso. Dalang ki suwe-suwe malah gak dong ya suwe-suwe. Lho, Jenengan kok wangel Pak lho, omong-omongan. lho. Lah sing omong-omong dhewe disaur-sauri dhewe niku lah gendeng to, Pak. Gendeng. Lah jenengan ngomong karo sinten? Lho, awon dhewe karo Pak Disauri? dhewe. Gendeng. Berarti nggih leres kula mboten salah. Kok sing gendeng. Boten apane? Ora trimo. Lho, ora trimo. Lah kula mboten ngirim kok. Jenengan trimo napa? Lho, Kula mboten ngirim kok. ora jenengan trimo. ngono. Lah pripun maksude? Lah nyapa ngerti aku gendeng kok kowe ya ngetutne iki ya ngopo? Lah aku ora ngetutke, aku nek sing nimbali dhewe warga mriki. Lho, sing nimbali awakmu tanpa aku kowe ora takok kene le. Lah jere sapa ora iso warga mriki? Kan kene panggung rasa wayang aku iso. Lho lho, kowe ijen kowe. Ijen. Iki ra mau gawe casaku. Oh, mboten. Lho, piye to, Dok? Bapakmu. Dodok, Aku gregeten ya suwe-suwe kok kowe rumoso kowe iso dhewe. Angke. Berarti digaris no, digaris. Lho pripun? Lho pripun maksude? Kowe rasa gak yogaku, ora sang gawe musikku. Alah lho yogon jenengan nggih nyewa kok. Ha nggih mboten. Lho, ya jelas wong aku rene ya dhewe kok iki. Digaris ora apa-apa to. Digaris ora apa-apa. Lho digere apa-apa terus piye maksude? Iki ora melu awake dhewe to. Ha. Lagi niki. Niki mboten. Lho, ora no. Kowe duwemu gur iki tok no. Wis adekmu gur iki kok. Niki tok. Heeh. Siden tak? Nden. Oh berarti golek sandang pangan dhewe-dhewe niki. Lho jelas. Oke. Loro le atiku. Lah kowe ngerti aku wong gendeng-gendeng ning nyatane wong gendeng kowe nyapa kabeh kok. Ya melu delok. Jenengan ngendikan lara ati kok mboten suntik napa priksa teng rumah sakit. Lho, ati ya disuntik. Ha jenenge wong lara kan priksa ya Mat ya. Mbuh. Lho kok mbuh piye? Kowe iki bolos sapa to kok mbuh piye to Aku iki? tak tengahi lho, mesti awakmu wis ngrumangsani. Aku sapa mbok tengahi piye to? Lho, mesti iki aja sampe awake dhewe gegeran, wong awake dhewe menghibur nang gone ngampel gading. Gading. Ampel apa tak tapuk iki so. Ngampel gading ki awake dhewe Ngampel ora bleset. berseteru ngono lho. Apa? Berapa? Tukaran lho. Berseteru. Jenengan ki ngrumangsani nak pancen edan ki edan. Lho, Nek sampean sing waras ngalau. Ya, aku Ngapa kok bantah karo wong edan? Lah iya mulane aku Mboten. tak ngalah mawon. Nggih kula sing kalah, Pak. Enggak penak lho tembungmu. Jenengan kula belani lho, Pak. Ora sama belani. Oh, mboten sah. Ya. Ngono. Berarti sing edan sapa? Aku. Mboten Oh, padha anu dongakno sing apik malah geger. Ateges Gojek, Pak. Gojek. Gojek. Kula kali jenengan niku ibarate kados sedulur. Jenengan Wes. pun kula anggap kakang kula kiyambak, kula Aku ya anggap tenan kok. adik kiyambak. Lagi ngoten nggih, Pak nggih. Iya. Teng mriki niku setunggal panggung tujuane siji. Paring panglipur kagem sedaya warga Cocok. mriki. Lagi ngoten to, Cocok. Pak nggih. Oke. Soale napa ditimbali mriki sowan mriki nggih alhamdulillah luar biasa. Ampel gading top Ampel markotop. gading top markotop. Mbok bile kok dalu niki ampel gading mboten nimbali kula. Wah, benjing merongos kula mboten enten tanggapan. Lho, lah sebabe? Ha iki dalu ki ra nek tanggapan nggih ampung ngene ampel gading mawon. Ngoten. Iya. Kula ngaturke Berarti sembah bengi nuwun. iki
Ora nek tanggapan nek gak ning Ampel Gading. Brengi iki selamat. Selamat berarti. Ora iso kowe ra roh berarti. Kok iso ora roh piye? Lah iki awake dhewe ora tanggapan kok. Lho, kok iso ora tanggapan piye Lah sing omongan? ngongkon tanggapan saka sapa? Rek? Omonganmu aja kelincipen lho. Lho, jenenge ditimbali pelawak kan jenenge tanggapan to, Pak? Lho lah sing ngongkon lawak kowe rene sapa? Panitia ora ngongkon kowe lawak. Iki ketoke dalang kerusuhan wong iki Lho, ketoke. cetak dok. Piye? Aku ngerti dhewe telepone. Pak Bos, Pak Bogito telepon kowe iki ning ngarepku. Mas Dok, tanggal 21. Nggih. Jenengan teng dalem. Kowe nyauri piye? Ngomong lo speaker. Kula kosong. Kosong. Nggih. Ampel Gading enten wayang dalange Redi Belung mbok jenengan sowan teng Ampel Gading. Lah nggih, pas to. Lah kok kowe ndagel ning kene njaluk bayaran sing ngongkon ndagel kowe sapa? Lah sowan iki gak yo ditanggap kon ndagel. Oh ndak, kowe bisa untuk kamu menonton kek, kowe supporterku kek, kowe delongopku ya kena, ora kon ndagel. Dalang ki late lunyu ketoke iki. Lah, Suwe-suwe tak rungokno kok gatel kupingku. lho ora ngono. Kowe iki salah topo. Jenenge dicalang ditelepon ki jelas rene ki tanggapan. Mosok rene ape mek tebang tebu. Lho ora. Wah, ya kok tanggapan lho. Lho tanggapan ya ditimbali digengken apa? Lho, lah kowe nyapa kok macak ndagel? Ya sing ngongkon sapa lho, Le? Do jelasno lho mumpung rong suwe lho to. Aku malah griming. Oh iki piye kok? Pak ngeten lho, Pak. Ora Pak. Ngene lho, Mas. Piye? Jenenge seniman ya to. Iya. Jenengan seniman dalang kula Iya. seniman pelawak. Oke, Le. Lah sing sinten Pak Mugeni? Heeh. Telepon iku kan badhe nyalang. Lah kula seniman pelawak ditimbali mriki kan jelas kan ngelawak kan dagel. Seksine aku Gusti Allah. Lah kula kan mriki kan apa? Ya kowe kok ndelok, kowe rene nganggur, kowe ndelok wayang aku karepmu, kowe arepe dodolan apa karepmu, kowe arep jalan-jalan ya karepmu. Aku apa mong jangkrik ra kewektu jane. Aja gak sopan. Om rene ado-ado 5 jam luweh lho kok mosok rene kon ape kon delok tok rumasane jelas, apa to Pak jenengan Lho, iki? piye saiki? Jenengan dalang to? Dalang. Ora, Eh, tukang kadung- tambal ban. Eh? Wong jelas ketok dalang ngono mbok takoki jenengan dalang to. Lah iki yo jawabno. Lah aku jujur. Dalang. Aku yo tunggale. Aku nomor kadung macak ngeten iki 250 mosok ora. Lah kowe kok met kowe aja jatuh harga dirimu kowe aja macak melas. Jatuh piye 5 jam luwih lho perjalanan. Lah tapi kowe iki jenenge disepeleke dalang wong jelas kene dagelan kok rene ape kon delok tok rumangsane Lah apa? yo piye lho, Di? Lho di tak tapuk kowe iki. Kuwi dalang iki disepuhke kowe kok nglunjak Lha saiki omonganmu. ngene ae no. Lah pancen kowe iki rumoso. Lah kowe iki ning kene arep mau pamirne apa? Kowe urung mesti kowe iki ning dagel ning kene paribasane kowe engko dibayar. Loh, Lho. Kula Kaget. teng Ampel Gading iki dianggep pun ping pinten. Lah jenengan paling nembe niki to. Lho. Ya jelas awakmu wis ping pira? Alah piro to kene? Ping lho. ha piye wong kene iki jujur apa anane? Digedhak ben wedi. Niki pun pengeten. Pun ping Bangga. Pun ping gangsal teng Ampel Gading. Yo Mas yo. Bolak-balik Pak. Bolak-balik. Sapa sing ra ngerti jenenge komet niki? Komet. Tiang niki pun apal donya. Apal. Takoni. Mboten pertados to jenengan. Oke. Kula tangkelke warga Iya, mriki. iya. Nyuwun sewu sedaya warga mriki sampun tepang kalih dagelan sing alit Mas Komet niki napa dereng, Pak, Bu? Pun tepang dereng. Kompak to. Lho, Kom goblokmu lho kok sok. kowe iki basa ya kupingmu lho. Tapi kan kompak. Lho, maksudnya dodol tepang Mas Komen derek kamu ni dereng. Lah kok kowe bangga ya? Lah niki sebelah kene lho, Do, sing kene lho. Oleh kono gak pro kowe. Go patek oke. Urung patek kenal. Gini. Nyuwun sewu ingkang teng mriku Bapak Ibu sampun tepang kalih Mas Komet dereng. Urung ngono kok. Aku isin aku isin malah nakono kowe bareng. Kowe krungu ora? Krungu. Tak takoni. Lah kok gendah kowe muni ndak kenal, dereng. Kok kowe bangga? Bangga. Tak takoni. Jenengmu Napa? sapa? Komet. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Nang kene karo sapa? Kali dodok. Lah sapa? Napa ne? Lah ya ta. Ngene kok. Lah ya kono muni dereng kowe bangga. Dereng. Bangga lho. Bangga. Dereng iki ndak ro kowe. Tak takoni kowe. Jenengmu sapa? Komet, Pak. Omahmu ndi? Bojonegoro. Bojomu pira? Tunggal. Anakmu pira? Kali. Lah Kenapa? Atuh-atuh. Lah ngono kok kowe ngarani kowe bangga. Oh alah aku dhewe yo isen lho Pak, masa nggawa kanca kok budhek kuping. Lah bocah budhek mau goreng ning ngopo? Kowe meneng. Meneng apa ya? Iki kira-kira. Yo ngene. Kene.
Iki lho Pak, nek kuping ora tau dioperasi nggih ngeten iki. Alah, Kuping iki nyata. diresiki pas jemaah lagi nganggo linggis. Lah layak mok siarne. Lah nggih. Kenal kali Mas Komet napa dereng kok muarem, Dek. Lah nggih wis sombong dhisik. Heeh, Nek kula mboten. Lah kowe tak tes. Monggo Pak. Oke. Dodok. Dalem Pak. Asli sama. Dari mana? Kula saking Bojonegoro Pak. Oh, dari Bojoro. Sampun. Anakmu pira? Pun kalih. Ajalah, Pak. ajalah. Alhamdulillah dugi Eh, mriki sama, wau jam ajalah. 9 nggih. Asal apa ta? Nggih wau pun tinggi Oh, anu Bapak, disempahi Bapak. nggih kalih panitia nggih Gapyak Sumanak lho Pak. apa itu, Estu. lah? Alah nggih sami Lah, sedherek lah, mriku. lah, Lho, lah. iki jenenge kuping operasional yang bagus dan intelijensi kuat. Paham apa ora kowe? Dong ora kowe? Keteke kok PG. PG Apa iki iki? apa? Persatuan Gendeng. Lho, Lho malah ngece jenengan. Kok jajal, kok Persatuan jajal, Gendeng. Lah kowe iki lho ditakoki tenang. Kowe kene. Lho, nyapa? Sampean rasa repot-repot. Kuping nek Iya. kaya aku. Namanya siapa? Kula Dodok. Rumahnya mana? Bojonegoro asli. Anaknya berapa? Anaknya 2. Ada apa tuh, kowe? Rumah saya juga Bojonegoro. Mana? Sebelah barat. Nah, Anak saya nomor 1 SD. Dan nomor 2 sudah SMP. Nah itu sudah besar semua. Besok kalau gede cita-citanya bagus. Tak wali sih kira masalah. Ya biasa, anak saya juga sering saya ajak jalan-jalan biasa. Iya jelas. Apalagi ini ada Sidoarjo di sini luar biasa, kecamatan ini luar biasa. Aduh, bisa. Wah, aku keren ya. Lah kok malah gelintang dhewe iki Wah, apa? aku dhewe ora cetha kok kowe lancar. Lah iki jenenge intelijensi kuat. Aku iki kedung. Sik to, Pak. Iya. Lek dagelan iki nyandang penyandang iki kudu sarwa pantes lho. Iya, Lah lek kula kan pantes, lho pakaian resik apik. Ora lho, wong ora patut. Lah nggih, lah niki ora jenenge lho. kali lho. Dhuwure iki genah kaya ngono kaya gawe sabuk. Kowe iki lho apa to? Kowe iki dagelan ado-ado kok iso nganggo korden iki lho apa? Kowe gara-gara ndiasmu lho. Angger dadak nek klambi kok mrene kancane kaya kemul. Mbok sing ukurane rada gawe wirangku. Asline nek aku ketok ganteng iki kemiren. Lho, sing iri nyapa to, Mas? Wong kene ya sarwa pantes nganggo penyandang apa wae. Pokoke aku niteni wong ki angger modele ora duwe gulu. Lho, Wis mesti duwe ati iri dengki. kowe ndak lara ati. Iki lambene yo pedes tenan iki bocah iki. Alah takon wong sampeyan Kowe sak mobil. Lah nggih. Apa omong? Dodok gadah gulu lho mboten? Botan. Mboten. Nek duwe gulu iki pantes kok mlengak sak mlengak pantes. Iya. Kok sok mlengak sak mlengak pantes wong aku yo ndek gulu to, Mas. Dal aku celun. Met komet. Dalem. Lho, lah Enak, iya. ta? Lah aku nglengong ngono ya iso to, Mas. Dodok. Dalem. Sawake saruwe dagelan duwe bayar mbok tuku gulune lho. Lho. Titik. Aku wis sakmene tuwekku ora tau apa ngomong asu ora tau aku. Lah iki mau. Ya contoh kok. Lho. Saking gengkele atiku nyapa wong Ora padha di kudion tegese umpama to ya. Heeh. Oh awakmu ki umpama cilik. Ya, Wih, ketok kekar. ndasmu mesti gegeden. Wah, semi bocah iki. Awake cilik kan aku gak mau sandase. Mesti panggah ndasmu. Oh, wedi. Kowe ngomong ngono apa wis apik dhewe? Apik, Nek. Nuwun sewu Pak, nembe niki kula buka wati kula. Iya. Ngomong ndasku gegeden. Wengenane wis ndasku lho, wis dinyang wong Jakarta. Piro? Sak M500 mboten kula culke. Masa. Lah sing goblok kowe berarti. Sing gong ya kowe wong gurdas. Wis tau nyekel dhuwit sak M500. Urung. Lah urung mbok dikekno ndasmu. Lho, Lah terus sing 500 go tuku cilik-cilikan ya. ndas apa? Ndas kucing no. Kuwi ora tau nganggo jungkas. Ya Apa nek dagelan metu ndase kucing ndek piye? Lho tapi kan oleh sak miliar. Oleh sak miliar. Sak M setengah. Sak M. Oleh sak miliar tapi ndas pulau pun ical. Wis digondol karo pengusaha. Seneng deh. Seneng, marem. Marem piye kene emosi lho Eh, kok. salam sing apik. Salam sing apik keluarga. Ampel gading. Ampel gading. Awake dhewe nyaur utang. Kok iso nyaur utang kowe iki aja plas-plasi wong to, Mas. Oh, wis Wong rene tak. ya sepisan kok terus mbok omongi nyaur utang. Neng, Lah nyapa nek ngomong nyaur utang? Wis lunas kok dintekne komet kok. jek separo. Aku wis krasa budal iku kudu kejelok ket mau. Tibae kelakon maling. Ora. Ora rajul. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nembe sepisan mriki nembe saged pepanggihan langsung kali sedaya warga Ampel Gading Dusun Tegalrejo nggih Pak nggih. Nggih. Luar biasa antusias warga mriki mirsani wayang, remen kalih wayang. Ini ngeten niki pun nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kabudayan Jawi. Nggih ta Pak nggih. Oke. Nggih khususnya budaya wayang. Wayang. Luar biasa matur sembah nuwun
luar biasa pasugatane saking panitia nggih istimewa, Pak. Aduh, nggak Nembe dugi mawone pun to medal napa-napa didalke. Disugo to kaya ngono sirinamu. Nggih, panitia niku luar biasa. Dasare ketua panitia nggih menika Bapak Hidayat nggih Ya, Pak. betul. Bapak Hidayat nggih Lembah Manah piyayine Grapyak Semanak. Iya, Nembe tak, dugi mawon didamelke kopi. Kopine mriki istimewa. Lah kok istimewa? Pahit ra kaprah. Paling gulane lali. Ora urung diudek to, ora kok lali urung mau udek. Nggih dereng kula udek. Ning Ora kula lali, salah kula nggih setunggal. Ya mbake pesen pahit napa legi Mas? Kula pahit. Pahit. Lah tenan Iki kan kencing manis to. Kencing manis diasmu tak tapuk kowe iki. Kene iki ya wong sehat. Kowe ra kopine lha aku mlebu guri. Heeh. Jedinge dadak. Jedinge apik to. Wah, keram iki bening. Ya. Kok iso? Kok penting? Ora nek banyune. Lho. Lah ora mau kane krane. Krane ora metu. Banyune laline mboten masalah. Ora Kados apa-apa. kula jenengan ngeten kan seorang seniman to Pak, nggih Ya, to. jelas. Seniman iki sok kala taun-taun niki nggih nyuwun sewu tanggapan nggih kala-kala nggih napa menika kathah rame Ya, kala-kala nggih ya sepi. sepi. Nggih to. Oh, nek niki Napa taune to? Pak Redi. Niki rame lho Jope. Awake dhewe teng Slorok ketemu. Ya. Pak Redi. Nggih. Ngampel gading Pak Redi berarti Pak Redi. tahun-tahun niki taune jenengan, Pak. Tahune jenengan Pak. Ya, maksud Kula tahun nyuwun sewu wonten peribahasa kan roda itu berputar. Heeh. Jadi sakala ki wong ki nyuwun sewu tanggapan rame, tanggapan sepi. Ya. Itu adalah sebuah putaran roda. Roda berputar. Lah aku sementara kok sepi terus. Lah berarti rodane roda serep. Sing gak berputar. Maksudnya ki ora roda serban Ora, kuwi tetep disyukuri dong. Tegese ngeten nyuwun sewu Pak. Maksudnya roda ki ora roda serban mobil kuwi dudu. lah apa? Ki maksudnya roda alam. Jadi roda alam itu berputar. Orang itu kehidupannya berputar terus, Mas. Wah, aku lagi ero lho. Kenapa? Donya nek rodo ya. Wah, berarti dunya nek rodone to. Oh, wedi lho. Lah kuwi nek kempot, tambalo ning gone waduk Lahor. Oh, dirambang ngono. Iya. Oh cemplung sak kuwene pisan. Nah ngono nesu. Lho ora nesu piye wong dijelaso penak-penak tegese Jare ki roda dunya. roda donya tegese ora ngono Mas. Tegese ki sakala ki wong ki ning dhuwur sakala ning ngisor. Oh iya. Dadi wong ki ora ning dhuwur terus mesti tau ning ngisor. Tahu. Tapi aku seneng ngisor. Aku nang dhuwur. Biasa. Dhuwur terus Wong dhuwur dhewe-dhewe. penak. Nang dhuwur penak, nang ngisor koso. Iki Dede apa to Mbak? Wong loro ki apa to? Lho, lah nek kuwi nang ngisor senengane mesti dibleki wong le nang ngisor nggih tindi-tindian. Tegese ora kuwi, Pak. Loh. Maksud kula niku kehidupan niku kadang di atas, kadang di bawah. Wong kuwi kehidupane wang sinawang, sawang-sawangan. Sok kala ki wong ketok apik ning asline urung tentu apik. Sok kala wong sugih kuwi urung tentu sugih. Dadi wang sinawang ngono lho, Mas. Lho kaya lagu Banyuwangi kae no, sawangan kae ngono kae. Alam buah. Lah, nesu itu. Kowe kok malah mencicil aku maksudmu apa? Wong urip kuwi wang sinawang, Mas. Dadi ora aja ndelok wong kae ketok sugih, tapi yo kudu ngerti awake dhewe dhisik. Kok malah mencicil ki karepmu apa to, Mas? Nyawang kowe. Iki dijelaso kok wangil men to, Mas iki. Jare Wang Sinawang. Wang sinawang ki maksudnya ki wong ki piye lho? Ayo piye? Iya iya karepmu piye? Bingung. Aku ngeluh rasane kowe. Ngeluh rasa omong. Ora omong piye lah ditanggap wong ora omong piye omonganmu. Oh, tanggap wong yo ora mesti omong. Reh, Kesuwen dong. Kowe piye? sambutan lho. Iso. Pak Lurah wong wakil karo aku. Wih, Pak Lurah sapa? Lho, sapa to mosok gak kenal tanggap kok ora kenal. Lho, ora ngerti mulane takok kowe. Lah kowe kenal apa ora? Lah kok Ngerti Sapa? dadi kan mosok yo mboten mosok tanggap ora ngerti. Ya jelas kenal aku. Sinten Pak Suyanto MM Sos. Oh ya. Sapa? Sapa? Oh sapa? Pak Suyanto. Berarti pun ngerti. Wis ngerti. Pun ngerti Pak Lurah, Pak Kadese. Ngerti. Pun, ingkang pundi Pak Kades? Nika. Lah, Sing ndi? lah. Wah ngajeng piyambak biasane. Iya, tapi kan sing cetha sing menika Pak Kades. Hah? Kayaknya kok jempolmu kok obah-obah. Ini apa? Mungkin nak pun enten ngeten lho. Ah. Oke, tek. Kuwi jenenge kowe ngarang. Gile sing dalu, Pak. Sing ndi, sing ndi? Genak kae ya kae. Sing ngangge peci cemeng nika. Niku Mas. Belurah nggih, Pak. Loh, nyapa kowe ngurus barang? Dalu. Ngapa kok ngurus garwane Pak Lurah? Lho ketok gapyak lho, Pak. Ora pengalaman. Padune maling kok. Dalang tuwek. Lho, kowe ngelokne Pak Redi tuwek. Lah, kowe iki, ha? Ngapa kok ngelona Sampeyan aku tuwek? krungune apa to, Pak? Dalang tuwek ngono. Lho. Piye to kok iso? Lah mending ngono tenan Kowe ngomongmu ngono. Kowe ngecek bolak-balik kowe urip karo aku ning kene.
Sak panggung ning urung tau nyek aku dalang tuwek. Keren nemen Pak, jenengan wau DC teng mobil. Ya ora umum, Met. Wong kok nanggap kok dalang rek. Mat tau mau karo kowe ning apa umum kowe ngelokne aku dalang tuwek. Ya ben ya ben. Sampeyan mau dirasani komet. Mene piye? Dalang ready terus rambutnya gimbal tok. Lah nyapa? Kuwi rambut teko gimbale ngopo? Kuwi rambut kok susah tumo. Jare satu panggungnya satu sinkronisasi. Lah kowe koyo ngono. Kudu sayek to kati. Sawu Mas sing apik. Malah ngrasani Pak Redi. Pak Redi terus to sikile dawa seh ngono. Kowe mbok rasani ngono Pak Redi. Muni ngono. Nggih. Lah kok gantengen kowe? Apa rumahmu dekmu apik? Aku gak Lah ngomong. rumahmu kowe gantengen. Sing nemen setunggal, Pak. Dalang Redi ki apik jane, cuma kelemane siji. Apa kowe? Abape badhek ora kaprah. Lah kowe apa tekan abakmu? Rene tak ampun ndasmu. Alah, mboten kok aku ora ngomong ngono lho, Pak. Alah mau ning mobil. Aku mau Kok eram lho kowe karo? Aku ngene. Kowe padha karo ngiloke Pak Redi. Kadire sikile dawa seh. Kocok. Tafuk iki. Gawe Pak Kades sambutan awakmu mau. Ngapunten lho Pak Kades ngeten-ngeten iki lho ganggu mawon. Sing ganggu lho Sapa? sapa? Lah niki iblis-iblis niki. Kula kan iblis. Lah kowe setane rajim lho nek aku iblis. Anu wekku gedhekno, Mas. Wekmu apa kok wekmu gedhe? Lah iso gedhe apa ora? Iso kadang-kadang. Lah jam pira gedene? Ora mesti ada yang setengah papat itu digugah. Kuwi apa? Apa Mas? Mik ta? Ya, Kuwi apa? Ono kelek ngaju. Apa? mambu apa ora? Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Cah iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cah kaya katen bat ya suarane ya apik. Lho. Sambutan nyok. Aja gagas dodok. Aku dilokne katembat. Karepmu lho piye? Ya katembat udah aku kupinge yak piro to. Aku pengen gajah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasa aku nek ra bener bocah. Masyarakat Ngampel Gading seneng banget. Seneng gundulmu amblek kuwi. Ikae lho. Kowe iki lho kata-katamu lho gak bener. Lek iki mukadimah e. Lah mukadimah kok malah bulet ngono kuwi piye to jane kowe iki? Bulet piye to, Dok? Baleni to jajal. Alhamdulillah. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri. Apa Ci? Bocah. Jaji. Kancane mung Sukri. Kata-katamu ki gak bener masalah. Mulane ibu-ibu padha Jelasno, guyu. Kita jelasno. Pak nggih. Kula jelaske tak benerke sing bener ngene lho Mas. As-sholatu isik to tak ajari isik kamu jangan ikut-ikut dulu. Itu lambene. As-sholatu wasa komet nanti dulu dong. Wah aku kerumi-umi kok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Konsentrasi. Oh, ala raine gaji tok. Konsentrasi. Asem iki kowe iki. Ya ya piye? Sing bener ki ora ngono mulane to dimirengke riye. Ya, ya. Nek Pak Guru dawuh sampean mirengke nggih nak nggih. Nggih, Pak Guru. Engko nek sampean gelem mirengke, mangke tak tumbas napa? Pop aja. Pecut. Itu mencet dasmu. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Kurang ambiya ya, Pak ya. Ambiya ndasmu kuwi anbiya. Anbiya. Ambiya. Anbiya. Ambiya. Piye? Anbiya. Ambiya. Iya. Piye? Ambiya. Iya. Anbiya. Ambiya. Apa ta? Bar nganggo Apa, Mas? presker, Pak. Oh lelaya. Rasa piye? Pedes ya. Ayo terus ke. Ama badu. Lah kaya wis tekan kono lho. Wis tekan kono Engko kula keliru. piye? Bapak, ibu-ibu, masyarakat Ngampel Gading ingkang kula hormati matur nuwun ingkang kathah. Dalu punika saged dugi mriki nggih menika saperlu. Adicaranipun napa niku bersih desa lho Pak ya. Ya mbah. Adicara mbuh. Tuh. Kula dongake mugi-mugi desa niki saged mbuh. Lho. Saged dados desa ingkang mbuh. Nah. Dalu punika kang sepindah kula badhe matur nuwun kalian Bapak Kepala Desa. Bapak Kepala Desa ingkang sampun Desel iku. nanggap kula lan Banyu niki. Lho, kok malah nyepele Pak Redi nek. Awit napa to? Entene wayang dalu punika beto barokah kalian kanca-kanca seni.
sinden, campur sari, ugi boten supe kanca-kanca bakul. Nah, perekonomian di sini jadi menengah. Wah. Perekonomian bisa berjalan dengan baik dan juga warga sini juga meneng to. Kok ketok goblok aku. Ngeten iki ketinggal sepele nanging. Dengan adanya wayang, apa yang dikatakan bahwa nguri-nguri nggih nguruk-nguruk, nguri-nguri tegese cinta dengan kowe meneng to. Cinta dengan kebudayaan ini dan ngurup-ngurup itu tegese purun nanggap. Apalah artinya nguri tanpa ngurup-ngurup? Apa artinya? Apa artinya? Sik tak golek. Mekaten ingkang saged kalau aturaken apa? Tentang isine iki lho. Isine lho. Ya ampun. Meneng apa wong kowe ra nek jurusane ape tekan mekaten tentang ngurup-ngurup. Oh, ngono. Oh, jelek lanjutane. Pasik no. Bersih desane. Yang kedua kalinya bersih desa. Wonten ingkang ngarani nggih menika gas desa. Ingkang baku mboten gas LPG. Gas desa menika perlunipun nggih menika ngresiki suker sakit desanipun saged dados desa ingkang apa kae apa to kae? Baldidatun gundulmu kuwi. Bahasa Arab lho, Cak. Desa ingkang baldatun toyibatun warafun ghafur. Nah, ngoten amin. Lho. Lho kok lek ngoten amin lho. Kaya Maksudnya ya tak contoni ya awakmu sing muni ya ngono to. Lah iya aku sing amin to, emane mantora diamini. Ya munimu apa? Gofur to. Gopur bakul cilok kuwi. Nggih. Utruk. Mugi-mugi dados desa Ngampel Gading menika desa ingkang makmur, desa ingkang maju, kemaripah loh Cinawi. Wiwit mulai dalu punika mugi-mugi rinten lan dalu masyarakatipun paringi sehat. Amin. Napa ingkang dados ingkang dicita-citake mugi-mugi saged kaleksanan. Nggih. Ingkang ngumendo ingkang bersawah mugi-mugi tanamane kathah, panenane kathah, mendone saged dados kathah. Amin. Mugi-mugi saged barokah. Amin. Kula lan panjenengan Amin. dalu punika nyekseni napa ingkang dados runipun ngawur. Yes. Mbok mesti mbok rusui. Lah kowe kaya ape tanduk bancaan kok teko meroy dulur. Lah timbang kowe meroy dulur lagi munggah panggung geger ndongakno sing apik. Ndonga ki ora usah kulak, ndongakno sing apik-apik. Lah aku ki ora perkara geger, aku kan mau jelasno tok. Aja nuruti kae. Lah nyapa? Nyapa ku? Lah ki dalang ora dituruti terus piye? Kae lho kono ora dalan. Lah rene nok. Sapa kono? Oh. Ngenggok kowe sore ge masalah. Engkang baku napa to, Mas? Tek Mbok. bersih. Lho, kok sampun disauri. Kula ajeng sambutan kok malah jenengan sauri. Ya komet kok ngrasane. Omong di Engkang baken napa diwontenaken bersih desa Napa? niku tujuane apa? Napa? Rasane warga mriki tansah pikantuk berkah barokah saking ngarsane Gusti. Iya. Pikantuk kanugrahan kawilujengan didebeke saking sambikalonipun. Soale bumi niku ulu pametune bumi napa sandang pangan saking bumi. Nggih, tanduran taneman niku saking bumi lagi ngoten Pak Redi. Dalang poleak to jane iki. Wis kok penak. Bilih punapa mugi warga mriki tansah guyub rukun bersatu. Insyaallah berkah barokah wargane diparingi sandang pangan tuwin papan lancar anggenipun nyambut damel. Insyaallah desa mriki dadosa desa ingkang makmur Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Kediri. Kowe ngomong cakep to, Met. Dadi men ketok kekompakane ngono lho, Mas. Cakep. Tukup sik to aku sik lagi kowe. Kowe kok gak semangat to? Semangat. Cakep. Cakep. Cakep, urung. Kok tak cipok korengen lho kowe. Jare kon semangat. Ingsun dhisik engko bar kuwi lagi kowe. Paham? Iya. Tuku kowe kok modele gak anu blas kowe. Gak mendukungku blas. Aku men-menak lali. Ora, tuku pring ning kutha Kediri. Cakep. Mugi-mugi desa Ampel Gading tansah pikantuk rejeki Allahumma. Amin. Tuku pring ning kutha Surabaya. Waduh mentul pring. Karek ngomong cakep kok so. Oh, Iki iya. jenenge pantun ya kaya ngene to, Mas. Cakep. Sementing kan Purwokantine iso kecekel. Ngono mbok urus nyapa lho, Mas? Pring ngampel gading mubruk. Nyapa teko Surabaya. Iki ape? Aku bayangno musunge lho, Cok. Bayangno.
Iki pantun jupuk Purwokantine. Oh, berarti nanti oleh. Iya oleh. Oke. Tuku pring ning kutha Surabaya. Cakep. Mugi desa Ampel Gading tansah bagya mulya Allahumma. Lah kowe Mas jajal pantun Mas. Neng jeding. Wah, jeding. Apa pantun jeding iki? Lah mau ning jeding tuku apa ya? Lah iya. Lah lek aku kan jelas pring tuku ning Surabaya ning kutha Kediri jelas. Karepku ya Purwokanti ing. Ayo ing golek. Yo ndang golek. Jajal. Neng jeding. Wayah Isa. Berarti kowe gak salat Isya. Ya salat terus. Lah jeneng jeding? Lah wudu. Oh ya untu ora apa-apa. Piye iki tak bantah ya. Neng jeding wudu. Neng jeding wayah Isa. Cakep. Cakep. Mugi-mugi ngampel gading uripe penak. Amin. Amin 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 amin. Apik cai. Apik. Cuma kelakone sing elek. Kowe iki jane apik lho. Wau nyuwun sewu lho Pak tak omongi tenan iki. Awake dhewe iki paring panglipur teng mriki. Paling gak ya menehi apa kagem sedaya warga mriki. Oh ya. Heeh. Ayo nyanyi. Ya. Nyuwun sewu Pak Nembang nggih. Oh, apa nyanyi? Nggih to nyanyi. Iso ta? Oh, insyaallah. Ku ya iso nyanyi ku men. Lho niki cangkeme apik lho Pak. Lho, kaya ngono apik. Tegese suarane apik. Wengenane teng daerah Bojonegoro beliaunya Cak Komet ikut lomba nyanyi campur sari. Ya iso tenan. Juara. Satu dari 10 peserta beliaunya juara 1. Dak. Sing songo bisu, Pak. Lho. Padha ae to. Tapi kan apik dhewe to, Pak, juara Apik. setunggal. apik. Ya apa ora, Men? Iya. Oke, siarno aku tak nyanyi. Lho. Lagune anak-anak zaman now, zaman sekarang lagu modern. Maksudnya ngene lho, komedi paham ora? Sing nyanyi dodok kowe MC-ne. Oh. ngono. Karepku ngono, Tak Mas. siarno. Siarno. Ya. Lagu zaman modern dari luar negeri Amerika. Judulnya Awes. Oke? Krungu ora kupingmu kowe? Judulnya wong pedesen. Lho kok wong pedesen piye? Terae nek bahasa Inggris ngono kuwi Mas, lagu dari Amerika. Apa judulnya? Awes. Awes. Iya iya iya. Paham toh? Paham. Apa? Awes. Lagu Amerika ku lho, Mas. Bisa ya tak siarne. Sak balane Bon Jovi, The Rock ku lho. Ya bon. Paham apa ora Bon Bukan. Jovi? Oh iya. Innalillahi. Ngawur. Kaya MC ki lho, MC dandut kene, campur sari kene. Ya kaya Pak Mudin ngono. Malah musola. Nyara wong kepaten wi jenenge kok so. Oke, malam yang sangat luar biasa. Edian. Kita hadirkan salah satu artis cowoknya Jawa Timur Indonesia. Apik lagi. Ada salah satu artis yang sudah tidak anjing buat Anda semuanya. Asik. Wah, kompak banget. Anjingin dilatih kue kuwi. Baik, kita sambut sama-sama. Dengan tepukan yang meriah spesial untuk Ngampel Gading Cow. Kri. Kowe kok suwu kri ya. Kowe ki lek MC ki wis apik suaramu lho, Mas. Lah iya tetep kan ngono. Cuma sing gak bener ki siji guyumu ku lho sing kedawan. Jejere kedawan kekerepen. Kekerepen Ora aneh. sa Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-kata. cekak gandeme suaramu wis oleh. Wis oleh. Landunge oleh. Ah. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur. Ada siapa dia? Yang satu ini sudah tidak asing untuk Anda semuanya. Ngapa tuh? Cuma bal kendang kupingmu we. Bisa makses. Lah wong kuwi dikandani kok wangel men to nyapa Jare Mas? sithik ae cukup. Tegese ki ora kesithiken ngono Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Soh. Rambine kaya kupu-kupu tak incuk. Sedengan aja dawa-dawa aja. Yuk kita panggil sama-sama, ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Spesial malam ini untuk Ngampel Gading tentunya. Siapa dia, kita panggil sama-sama. Ada Nyuwun sewu MC-ne badhe kenging tipes nggih. Mengi kuwi MC sing ora sepoti sing apik. Yuk, kita sambut. Yuk. Sa Dodo. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Ketek du. Sik. Karo senyum ta we. Hah? Apa nyanyi kok malah mecucu we. Loh, aku jane pengen senyum, jane ketok wibawa. Lah bareng kowe ngendangi spot kok ora penak ta, Mas? Ya ora umum to, Met.
Wah bagus kaya ngene gagah. Kok iso kethek keduten. Kethek keduten kuwi lambemu lambe apa? Kowe lambemu sing dibener lho, Mas. Kendang iki lho. Lah kendang yo apik to, Mas. Mas. Cak, dodo, siap. Ketek. Dut. Oke deh, krungu. Iya, iya. Mas kendangnya apa enek to? Iki lho kendang iki lho. Ketek genduten. Enek no. Sapa kuwi? Lah pengen kingkong gendut ini. Kingkong gendut dilatih kowe kuwi. Iya. Kendang udal ya, Mas. Jual piye to nyambut gawe? Lah apa enek bintang tamu kok? Jalanmu piye? Yo sing rancak sing rame lho, Oke. Mas. Kompak ngono lho. Dadi ki yo aja ngisin-ngisine ado-ado mosok kendangane kok ketek genduten iki jane apa lho? Yo, siap Yo, Met. kita sambut ada siapa dia? Cak, dodo. Apa Protes. Apa iki? Protes nyanyi, Pra. Grup burau nggih nggih. Ayo nyanyi, butuhmu nyanyi nyapa ngurus spot. Nggih, Pak. Nggih, ngapunten. Ya api-api dikei spot. Nggih, ngapuntene, Pak. Kalau bayari tak kawan? Boten Tafuki. Oh iya. saking merongos sing ngomong tapuk tafuki. Merongos wae. Rongos koso. Kono lho. Oh, iblis. Yang akan menyanyikan luar negeri. Guys. I will yes. Ya I will yes. Baik, satu lagu buat Desa Ampel Gading malam hari ini spesial tentunya buat anak-anak muda zaman sekarang, lagu dari Amerika I Will Yes. Aku malah joget lah. Joget sithik wae. Mas, kula nyuwun anu drame, guys. Duk tak duk tak duk tak. Carry ya, Mas. Heh? Carry. Kari piye? Drama carry. Masa sithik ora dikek Iya dikekne yo sabar. Drum Bek. saya, Mas. Ayo, lagu rock, Mas. Lagu rock. Anak Ya. zaman now. Ndang. Ayo, Mas. Drumnya, Mas. Oke, I love you. Yuk, come on. I Will Yes. Come on everybody, yo. Love you baby. Come on everybody. Everybody, yo. Come on. Ampun Deji. Yo, I will yes. Yo, hey. Rock. Rock. I will yes. I will yes. Oh! Ngapunten Pak Lurah nggih. Kowe iso tak tugel ndasmu lho, Dok. Tugel ya, Pak. Engko tak tugelane dhewe. Lho aja ngono. Kowe iki dipresane piye? Kowe ora ngerti piye Ampel Gading wong Lah, iya. seni kabeh lho. Nggih kene Kowe ana apa mau? Iki lagu Amerika. Amerika. Judule I will yes. Lah lagune I will yes. So jagone turu. Apa enak Amerika wayah iso jagone kluru iki basa Amerika kan. Kowe rek I will yes. Lah apa? Ya. Lah ya tak cepet to I will yes. hah ora tenanan dituku-tuku. Nyanyi yo nyanyi guyon-guyon. Lah Serius yo serius. Ya. Kok iki sih? Siarno. Yuk, hadirin supaya berbahagia. Masa mau gede-gede nih suaramu elek. Jenenge wong usaha. Aku yang nyanyi. Yuk, tak panggilin. Luar negeri. Ya, tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini. Hei, menyuruh aku mau kucing. Lah piye to? Bintang, binatang. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini. Nah, Lho, Artis yang berikut ini, Cow. mana mutahe? Riko tak pekirut. Artis yang berikut ini yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Yo tahu maling barang. Mas. Piye to? Terkenal di mana-mana. Sudah terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat, Cow. Bongko piye? Akhirate ra usah. Akhirate ra usah. Udah. Mari kita sambut dengan bacaan Yasin dan juga tahlil. Innalillah. Ya tenanan. Udah, cuwokot kupingmu. Maaf. Ya iki lah. Didilat ya, Pak. Caki koyo nyambik suwe-suwe. Ndang aku yang nyanyi luar negeri. Yuk kita sambut nyambik yang satu ini, Cak. Siapa lagi kalau bukan artis yang berikut ini? Ada Cako. Oke. Omet. Aku wedi ngowok. Sebuah lagu. Nyanyi ngene.
Don't Observe untuk Anda semuanya. Inggris. Come on. Everybody go. Thank you. Don't Observe. Alright, baby. Apa salahku? Cilik-cilik. Gendong. Apa beda? Laku. Dewe. Gendong. Apa salah? Tuku. Elek pitik. Malah kowe sing nesui apa? Lah dom orsal bahasa Inggris kok Don Opsal. Don Opsal kok dondong apa salah gundulmu amblek kuwi? Lah tiba kowe. Hai bayar. Jakune nelek. Nesu. Oh deklare nesu. Mbok yo nembang sing apik sing becik. Yo nyanyi yo sing religi. Nyanyi yo karo kene-kenean. Karo sinden. Iya lho. Sindene Pak Redi jan luar biasa. Wedok, Pilihan wedok. apik. Yo wedok, tegese wedok kan penampilan jenengan nilai jenengan napa niku diatur sing becik, nggih ta? Ah, ora mesti. Kok ora mesti lho. Tergantung. Jenengan kok malah ngentahi kula to. Kula niki ngumpulke jenengan. Masa mau ngumpulne, aku tak ngumpul dhewe. Ngono mau ngumpulne aku kok lara. Lah iya. Maksudnya kula ki jenengan alam kula ambono jenengan kersane jenengan ketinggal mekan. Oh, lampu. Kaya lampor. Mbok musuh iki angel. Muangel. Kek, calo barang. Sindene sinten? Loh, awakmu ngejak duet kowe? Lho, duet ki saged oke to, Pak? Koman yo ngejak duet. Loh. Iso. Kondange komet jenengan mboten ngertos. Oke. Jeng Ben iki ulang Desember Oke. mewakili Bojonegoro dikirim ke Spanyol. Spanyol, Pak. Lomba nyanyi. Lomba adu banteng. Iki Musuhe banteng. Kaya anu kae. Wah, Ambasador matador. Matador. Ambasador diasmu. Matador. Yuk kita tampilkannya. Oke. Jenengan siapa apa dia? saged ngemse kados komet wau? Alah, ki komet rong lahir aku sing MC. Komet tese embrio Sing apik ya, Pak. Sampean lahir aku jago kok. Kowe ki lo tuwek ndi karo dalange? Kowe main ceki ngono. Wong kowe iki- Ada Winda Wulandari. Oke. Dan juga Putri Sia. Oke. Enak ya. Ki MC po kena Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Lanjut, Pak. Ayo, monggo, Pak. MC ini lho. MC lho. Jenengan iku lontosi MC kok malah lalu. Aku gurung ngono kuwi. Lho, lah aku terus disepoti lho, Pak. Lah, Duh, ya sak serku to. gelem ora aku medun lho, Pak. Lho, aja. Ndak medun kok tak urusane. Sik iki urung bayaran. Windu dan Putri Sia. Yo. Biru peket elek kowe. Oke. Ampel Gading luar biasa malam hari ini. Selamat malam semuanya. Tentunya punya presiden yang sangat istimewa. Oke. Sing duwe sikil dawa sa Indonesia to. Apa kuwi? Jelangkrung. Yang baik to, yang baik disanding cewek iki ya sing Sugeng apik. dalu diajeng. Sugeng dalu. Dhuwur sewu, mbok beli dikeparengaken derek ditepangaken parangesmu sinten Kula diajeng? Putri Mas. Dek Putri. Nggih. Derek tepangaken kula Dodo. Oh, Mas Dadak Nggih, nggih. nami asli kula ngertos? Mboten. Aleando Alcantara nggih. Kok bagus banget. Nggih, niku nama saking akte kelahiran saking mamah dan Oh, papa. saking mama dan Injih. papa. Papa gedang napa? Papa. Yo. Kowe ki lho ape piye to, Men? Nyaput karep Piye iki. to iki? Namanya cowok tanggung jawab. Aku dingin loh, Mas. Pengertian kalau ada yang kedinginan ya kita kasih lah. Ah, kalah kowe, kalah kowe. Vita. Apa? Udah kamu sana aja. Sama lho. Rek iki kene. Rek iki kene. Kuwi kok romantis banget Iki ya. pramen tak gawe gampang, iki bojomu Heeh. kae bojone Komet. Oh ngoten. Iya. Iki terane tangga, Tangga. gandeng gedhek bahasane kene. Tanggane sing ra gelem akur. Iya, Oke. oke. Iki dari keluarga terpandang konglomerat kayak Kowe keluarga sugih kae melarat. keluarga melarat. Suatu Ora kehidupan duwe, nggih. kae. Ora duwe. Ora Apa mangan beras aja utang tangga teparo. Ya alah. Lek awake dhewe beras trimo dienggo apa ya, Dik Ah, ya? beras ade 300, Mas. Adus. Heeh. Saya Nggih, Ibu. Iya sayang. tidak usah kau hiraukan apa itu kata tetangga. Yang penting kita berdua. Iya. Insya Allah Gimana sayang? kita akan menemui bahagia. Iya amin. Sebenarnya aku Ki Mas Ki. Iya.
Bosok wedok kae iso kaya ngene. Urung kok. Sebuah lagu buat kamu. Apa sayang? Yondro. Malam ini ku tak dapat tidur. Roma irawa blecet iki. Wajahmu menggoda selalu. Bosok kowe melek kowe, melek kowe, melek. Itu yo ngecek kae. Aku ingin memandang wajahmu agar reda rasa Apa iso, Mas? Apa-apa? Kowe semono iki pedhot pisan. Pedhot. Apa iso? Ayo cak iso kowe. Malah wong mek ngono dhewe kan ning karaokean ya Mas sering ya adewe ning karaoke sing mahal-mahal. Karaoke paling apalmu ya Gur. Sing ho ho. Sampane aja ngomong karaoke. Loh, nyapa? Amen dijak nang karaoke yo ngisin-ngisini. Wong dikongkon pesen minuman mahal kok malah teh tawar. Lah ayo aja ngisi-ngisingi. Kowe nek ngisi-ngisingi kene. Kok labemu lho kowe iki omong Ngisi-ngisini. Ngisi-ngisini. Wes kere budek. Lah iya. Loh, Apa ya? kowe iki lho dilokne. Apa kowe? Apa kowe? Kowe aku ora repot tak tengi tenan. Piye ta sampean ki? Lah kok repot. Ngawur. Oh, kepala keluarga bajingan kowe. Aku ngendi? Aku ngerti lho. Aku karo iki 2 taun. Kowe ora ngerti ta? Burung. Manaan lho iki. Manakane pitik to piye kok. Jebul aku ora percaya karo KB. Lah nyapa ora percaya? Tetep panggah dadi. Lho, kabeh iki Apa meneh pil? Lho, pil ki ya mandi lho, Mas. Ah ora. Lah kok iso ora? Iki ngombe pil. Iya tetep panggah meteng. Pil apa? Pil KB lho. Mosok? Loh. Iya, pil teko gorokan. Lah katok wis teko sungkul. Cak kocrok kowe iki kok. Sedan. Ora betah. Aminor kula buktene, Pak. Aminor Oke. Mas jreng. Wis aja mikir pil KB sampean wis. Aluk los ae. Ngapa wadewe biyen kepethuk Nyanyi yo malah adan. Adat diasmu ablek kowe tapok tenan. Ki lho panggaku terus to, Pak. Kowe iki aja ngono to, Lah Mek. kok gunane Aminor melopo? Ya mbah. Kok yo jaluk kono. Wis Mas, tutne suaraku. Mbak anggap bayi mbok kon warayan. Bapak ya petok medhot no bandulan. Bandulan apa? Wis ngeong-keong. Goblok e. Mas tutun aku ya. Wah. Ngono cukup. ngapa wadewe biyen kepethuk Oh, kalah yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk Gayane. cari wong tuamu wetone ora gaduh Katok asale saka telan potonganku iku nambane opo asale saka Gathok asale saka telo yen ra petuk tak antem boto kowe. Nesu ora oleh. Ora oleh. Lah aku nyanyi nembang nganggo kikas mlayu. Sutradara sudah bilang. Kuwi wong melarat bene, kuwi wong sugih. Lah kowe iso dece kuwi nesu, kowe iku getel ki bales ngece. Lah kowe nyapa nesu? Lah terakhirmu piye kata-katamu lho? Heh? Kata-kata Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Lho kan pas. Kuwi ya apa lho tok terus ae. Wong kene gathuk kok kene gethuk kok adoh men to jane iki lho. Apa li? Gathuk karo gathuk kowe liyane Dik. Liyane wae. Dicontoh karo tangga. Oh, sing apik Mas, sing apik. Aku wis kadung maca ayu iki lho. sayang apa kowe krungu Malah bojone budek bojone dilokne budek. Apa kowe krungu? Aku malane budek to Mas.
Lah yo, ora Dik, kuwi lagu sing hit-hit dangdut-dangdut lho Dik. Masa ta? Iya. Lah tapi yo ramu to Kok bojone. ngono to tapi? Kok ngono tapi? Kuwi kurang romantis. Ya tak Kurang romantis Ganti, apik ganti. to, Mas? C, Mas, Sing koyo jreng. ngene tanggane dhewe mau lho. Gundul. Celutuk. Api lo tuh api wi. Api wi. Borang Wi ngono. krungu apa le? Oh, kundul-kundul patul ya tuh. Iya le. Piye le? Api tuh. Iki kaya Marai serius. kaya Suneo. Sing apik to ya. Gandeng tangane. Gandeng. Sampean yo sing serius. Kowe Aku kowe yo background serius bae, loh, Mas. background sing garap kowe sing. Sampeyan manut kae ae manut tanggane ae. Duh, sakmono Mas. Ya. Duh. Kowe meneng aja. Dewa. Oh garek bar kono nyaut kowe, ngono diwarai. Gedhe dawa. Met. Kedane mana tuwa. Tak pluruti, tak otuti nanti kaya gulu kendi. Hei, Kuwi apa kuwi? Aku enggak. Bocah. Ayo kuwi lho, kok gulu kendi. Ora enek sing genah. Duete kuwi. Oke. Duet kuwi. ayang-ayang Mas. Ayang-ayang. Ayang-ayangan. Kok anyang-anyang. Gak mampu apa to? Gak. Aman berarti. Ngempet aku. Vita. Kamu harus pikir 2 kali karena apa? Jodoh itu sekali seumur hidup, jangan sampai kamu getun berpasangan dengan dia. Tidak. Kamu tahu siapa dia? Enggak tahu. Dia adalah maling kundang. Lul. Kamu yang mencuri seluruh batu yang ada di Indonesia. Ya bukan? Kayak codot. Matanya hilang, irungnya hilang. Karek pipi tok. Ngomong racok-cok. Itu kok maling kundang. Nyanyi riso ora kok. Kasih kamu sini. Iya sayang. Kita lihat keluarga melarat itu yang akan menyanyi. Awake dhewe dagelange penak-penak ya. Iya toh. Dalangnya kaya lho nggowo tapi ya ora. Iya. Iki anak-anak sing paling getun ning kene sapa? Sapa? Ya iki to, ketua panitia. Lah nyapa? Iso nanggap tapi reso nembek dan. Yon saya Pak Hidayat, kula wakili nggih. Kowe makli sapa, Mat? Kowe makli sapa? Wakili sapa? Napa? Pak apa? Pak Lurah. Ah, Pak Lurah, pamer piye Pak Lurah? Pak Lurah. Wani pernah. Wah pas kata bojone dadi rawani. Wis tak jamin nang rawani. Iya. Masuk. Sama. Makasih. Terima kasih. Saniki joget ki renono to, Pak. Aduh omonge kok. Kados sing wau sing terakhir wau Velocity wah. Oh, saniki teng TikTok wah viral ngatos ngenten niku. Ngono kuwi? Nggih namanya Velocity. Oh. Tangga kuwi masak nang pawon tinggal TikTokan. Velocity. Lho. LPG mblerek tiyer jadi efek kamera. Awak edan. Entek pawone. Saiki tak tes sampean. Kirun. Kemah kan wis genah. Nggih. Dewasa. Aje. Cah loro iki jajalan. Wah niki. Ah. Hai guri. Bahasane tembang sing cilik-cilik. Lah sing cilik-cilik jenenge apa, Met? Nek sing cilik-cilik jenenge apa? AS no. AS ki apa? Anak sinden. Oh ya oke. Iso golek Iso pangan. ya, Golek pangan. Siarnon. Oke, siarke. Diva April. Sinten? Tanyakno. Dik, Diva. arek ngasmo sinten, Dik? Sing apik cedak. Pakai maiku. Apa? Maiku. Waduh. Mic bank. Iya. Nek ora sampe waca MIK KE ngono kuwi. Lah kedae pripun? Mik ngono tok. Mik. Pakai mik, Dik. Namanya siapa, Dik? Kula Gabriel. Oh, Gabriel. Nggih. Gabriel siapa lengkapnya? Gabriela Flori Arnanta. Oh, Radok kowe Aku radok. jeneng Amerika mau. Itu golek IYS. Ya oke. Asline jenenge apik biyen. Apik biyen. Apik biyen piye? Gampang diingat, Mas. Iya. Kok iso gampang diingat? Contone Jaman biyen. Umpamane iki. Ah. Sing lanang ki bakul telo. Ya. Ya ta? Ah. Sing wedok ki tukang nawane ondo. Ah. Ki anake langsung jenenge Londo. Wis ngono, gampang-gampangan. Oh, nek pae bakul telo. Telo. Ya, Sing wedok bakul Londo. Heeh. Langsung Londo. Duwe anak jenenge Londo. Anane sing tukang bakul watu. Hah? Heeh. Sing wedok ki dodol jeruk. Lah iki ya dijenenge gampang-gampangan ngono. Jenenge sapa anake? Ndak. Sing pae bakul watu, sing Ayo durus. Sing nggih durus ya, Pak. Durus. Sik to. Lek sing Londo mau piye? Anake sing lanang bakul apa? Anu bakul telo. Bakul telo. Sing Ya. wedok bakul Nyewak Londo. nyewak nondo. Iya. Duwe anak dijenengno Londo.
Oh, perkara bakul telo karo nyilek ondo. Iya. Lah nek sing bae wau, sing suwake wau. Anu bakul watu, Pak. Bakul watu, sing wedok bakul jeruk. Bakul jeruk duwe anak dijenakno. Selamat. Ora nyambung ki urusane kon iki, Pak. Lah masa aku pengatur rumah tanggane wong. Lho, ora ngatur tapi kan Wong nyatane bocah lahir Jabang Bayu selamat rene popo. Iya. Lancar. Wis jangan-angan dhewe ya. Iya, Pak, ada Pak. Yo, Diva dan ngate kok, Dok. Ayo nih Gabriel. Awak. Kayak es tuh. Asik. Ya. Kalau tes mental, tes Iya, mental. benar. Tolongin Dit. Tes mental ben kuat mentale gak ngono, Mat? Orang Lah piye nek ngetes mentale piye? kaya nanggap singo. Malah HP nih. Aku sing apik kok. Selamat malam Selamat adik-adikku. selamat malam. Ya ampun. Ini Dek Gabriel. Iya. Yang satunya? Diva. Diva kelas berapa Dek Gabriel? Kelas 3. Lulus Lulus? tahun ini. Kelas 3 SMA? Iya. Oh lulus ya. Ya terus melanjutin kemana nanti? Kuliah. Kuliah. Ngambil apa? Iya. Kok ngambil laptop gitu Mas? Ya maling jenenge kok so. Percuma. Jurusane iki lho ngambil apa? Ngono lho. Apa ta itu? Kalau Dek ini siapa Dek? Diva. Diva agak maju lah ini lah agak tegas ini. Diva kelas berapa? Kelas 2 mau kelas 3 SMA. Oh SMA ya. Besok kalau gede mau jadi apa? Jadi Aling. gapura. Gede. Gapura ngebleki kue kuwi. Cita-cita no. Besok Kok cita-cita gede toh? cita-citanya mau jadi apa? Mau jadi guru. Ditakoni nganggo lagu Iya. to ora pengalaman. Piye to nak kowe lagu Apa lho jenenge, piye? Diva. Diva. Diva, Iya. Diva, besok gede pengen dadi apa? Lah, Oleh iya. riang lagu zaman biyen anak-anak. Lek kuwi aku eling. ya lah ya. Diva, besok gede mau jadi apa? Sorry, Dok. Aku Saya tetap di briefing sih ah. jawabannya ngene. Aku kepengen pinter besok jadi dokter. Aku kepengen pinter. Kok gitu sih? Gini loh, tak kasih contoh ya. Iya. Ready. Kuwi bakal gede piye kuwi wis bengkarokan kok iso gede piye. Aku lu wis meneng. Bapak lu wis meneng. Nanti pangan Romo wis mendel mawon. Aku lu wis meneng. Besok kewut. Aku lu wis meneng kok. Pak Edi nek ora nek balesi piye ta? Ngono ngawur. Jajalan Jawa piye? Kocok aku ra wani to. Wis to jajalan. Oh lah, Cok. Ready. Besok kewut mau jadi apa? Aku Ayo, Pak. jadi. Nek tuwek ngene mesti. Oh iya. Kabeh. Lah kan kakek. Oke lho, iki calur iki warna bintang kecil. Penak kuwi, bintang kecil. Bintang kecil. Ah. Sakit to? Pintar. Ora ngono balonku ada 5 ya. Balong ada 5. Kalian kok ada 5 Ya. ya? Coba. Garingan sih. 1 2 3. Balonku piye toh? Sinden kok balonku ada 5 kaya ngono. Kaya lagune kuwi Jadi to Mas, balonku bener to? ada Lah 5. nek sinden ki yo paling gak Aku laras. Yo laras Piye? di anu lah langgam. Nah, kok iso lagu Langgam. tok. Lah kei anu nak gayane versi yen ning Tapang ono lintang. Contoh. Contohno ana lah aku nama contone apa ya iso bocah iki. Oh iya. Yen ning Tapang ono lintang ngaten iki. Nah, ning cakepane gak ono bintang Balon- kecil. balonku. Balonku. Ah. Balonku ada 5 wong ayu. Iya. Rupa-rupa warnanya. Ayo penak lho cah iki suarane. Hijau, kuning, kelabu, emas. Enak tak? Enak. Merah muda dan biru. Meletus balon hijau dar. Kok meletus kok blenyek men nyapa lho iki. Pancene dore langgam ya rada.
Meletus Kowe kok tak tonyo terano Mas kowe. langsung bers ya, Pak. Ora umum to. Anggapnya halus, Pak. Meletus balon hijau. Sek, aku ora trimo lagu kuwi tok. Jajal, kowe main tukang apa jenenge rok iki barang-barang. Balonku ada 5, versine Ebit. Bongkoh kowe. Ebit mah gampang lho, Pak. Ebit ki angel lho, pop lho kuwi. Malah cepet to kuwi. Cepete piye? D, Mas, D. Endi jal? Kuwi iso tenan ora? Balonku ada 5. Oke. Bangunannya Ya iso lho bocah. hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Sik. Meletus balon hijau dan hatiku sangat kacau. Weh, Balonku kini tinggal 4. sing gawe pendengar tidak nyaman. Dar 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 dar. Atau PC. Tulung ana. Gen terus. Tak tambah cok. Pak sesuai nek kuliah isu ya. Ulah kuliah opo? Apa ngangkuti pasir kuliah? Oh lah. Ya sudah nembang ya, Dek. Nyanyi apa? Nanya apa, Dok? Wes, los ke, Dok. Gabriel. Ayo, Diva. Diva Gabriel, ayo. Lah nyanyangan tempe sesuk ae. Kita terus semilir weh. Kita semilir Oke. edan. Aku lo gumun Pak Saestu. Nyapa? Bocah saiki jenenge modern-modern apik, Diva Gabriel. Kan luar biasa. Gitu, Widodo kan bagus. Apa? Ora kaya anak iki, Pak. Heeh. Niki napa? Kowe duwe anak to? Lho, duwe anak. Komet e? Nggih, cilik rene ndase. Lho. Gila nih. Lah anak kula niku mau nek kula sing riyen kan bakul apel, lah terus bojo kula ni bakul oli. Kuwi anak jenenge Ayo. Teguh. Aduh men lho. Wong bakul apel karo oli kok di anak Teguh iki. Teguh piye to, yo Jan? apa? Lah apa lo kene berbahas kuwi kok. Oke, tak angen-angene Maneh. Ayo, Dik. Ya. Ayo, Dik ya. Kita semilir. Kita sumir, Dik. Ya. Goyangane sing heboh ya. Aja malu-malu. Mentol iki pisakno sisan. Oh, nggih. Wita karo kowe. Christine Juminten. Arananipun mentil mentol. Mendil mentol kuwi lek di Blitar Barat Nggih. kuwi Upin dan Ipin. Oh, ngoten. Dedeke padha. Nggih. Bokonge padha. Lho, jenenge nate ngukur bokong barang niki. Ora maksud iki gedhe dhuwur bok sak bokong. Oh, nggih, kira-kirane lah. Kira-kira. Nggih. Langsung ditanjake nggih, Pak. Ya. Nah, nggih, wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, yuk. Ya. Oh, ayo. Kayak kocok kowe. Lumbul lujeng dalu. Sugeng dalu Kang Mas. Sampeyan tambahin ae, Mas. Pisan kah ngolah piring sampean. Kok modele kok kadung gelem kok. Nggih, lujeng dalu Mbak Ayu. Nggih, sugeng dalu Kang Mas. Bocah gawe masak. Luar biasa. Kakang Marmut Kusumo. Apa welu? Wis aja kok ngageti mbake nyapa urusanmu, Kang? Enggak. Aku mau kaya orang ning kono jog ning mburi terus nyerono to, Mas. Ya kuwi keahliane Kang Komet. Iso ambles bumi bejudus tenggene mriku. Enggak kene-kene dalane to. Kowe iki dalem bono lek mudeng daya. Tau Iya tasik niki lho wonten pelawak nglitih wonten. Ya nggih. Ya nggih. Kula ngoten niku. Wong Biyen- riyen to. biyen dari Jenenge Asongan. pipis to, Bang. Betul. Umpama pipise ya kok percaya. Lho iki ruwapet to. Terus tak Lagune kelok apa? Gerigi. Lagune apa? Tin, aku lho. Napa? Kok bergerigi? Aku geri-geri. Napa? Aku dhewe antek ora mudeng geri-geri apa. Napa to, Pak? Apa kok geri-geri lagu Sing napa? jelas mengke salah lagu. Apa salah lagune? Gerimis. Gerimis. Lah wong Grigis. dalange mawon supe kok. Grigis. Gis. Sapa lho sing Bergerigi. ora germes kok nyapu germes. Lah Grigis. napa? Apa? Gigis. Sing gigit sapa? Lah sinten? Kene Grigis sing Grigis. kariman mawon iki to. Apa ya kariman mawon kuwi? Kulo tembang apa kok iso kariman? Wis pokoke ya kuwi lah. Ha nggih. Ya. Tes vokal kene karo kene. Ya, Ya, oke. sing ana sik ngene. Heeh. Yuk.
Ral tok, Mbak. Ral. Rale pripun? Oh, ral sing piye tekan? Piye Mas? Nyen puruke. Mari mawon. Dari mana? Ayo. Kencing manis. Alah kok kencing manis piye to? Kencing manis bathuke. Tambah manis. Ombean kula. Ceklek kulane bongko dhewe. Wong edan. Omet, Nggih, kula siap, sak Pak. kanca matur nuwun sangat nggih. Nggih, sami-sami. Wong niku lek seneng kelipat mundak dadi senep, Mas. Wong nggih. Diwiwiti jam 12 karo tengah jam nggih. Nggih, Lakone kula garap ning ngarep nggih. Nah niki. Kula nggih ngaturke pangapunten ingkang kathah mbok Sami-sami. menawi wonten kladuke kula nggih Pak nggih. Nggih, makasih. Matur Selamat nggih. jalan. Nggih. Hati-hati nggih. Matur Matur sembah nuwun. Siap. Ugi Warga Ampel Gading. derek dedonga kagem sedaya warga Ampel Gading. Nggih. Mugi-mugi sabadene adicara menika tansah pinanggih bagya mulya ayo mayem Amin. tentrem. Amin. Amin. Cinebeke saking sambi kala cinaketke rezekinipun. Amin Amin. Allahumma amin. Sembah nuwun Pak Redi nggih. Doa sami-sami. Liya dina liya wektu sinambu maneh geger kaya apa, Nduk?